Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Muhammad Iksan Wajidilang, presensi kawan likur badhe maosaken gegeritan ingkang irah-irahipun Gusti dening Intan Ruhi Adia. Gusti dalem namun tiyang kang lemah kang boten saged lampah piyambak. Gusti dalam namun tiang ingkang gaman gripil tansah kegoda kesenengan donya. Gusti hamung siji panyuwunku, tuntun dalam wonten ing margi pang pandang Gusti. Duh Gusti, nggih cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.